Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi subhana jami'i wa minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin washabati wa tabi'in wal ulama'i al-'amilin wal musannifil muhdisin wa jami'il malaikatil mukarramin thumma ila hadratil sultanil awliya'i syaikhul qadir jilani radhiyallahu anhu wa auliya'i ta'ala ila makarim masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha thumma ila hadratil munjadir islam syafi'i Muhammad bin Muhammad wa sallallahu rahimahullah thumma ila hadratil jamil mu'azzizin wa ulama'i jami'an hadratil ulama wa ila jami'i wali sama radhiyallahu anhum thumma ila hadratil jami'i abaina wa ummahatina wa astadina wa jadadina wa ikhwanina wa akhwatina wa akhwatina wa jami'i ustadina wa asatidina ustadina wa jami'i masyayikhina wa masyayikhina muslimin amma wa khususan ila ruhi bahya marzuki wa khususan ila jami' arwahi fi maqbarati masjidil firdaus wa khususan ila ruhi bahya Iskandar wa ila ruhi khususan ila Iskandar wa ila ruhi bahya yang berbanan ila ruhi Al-Syafat wa khususan ila mu'annifi hadal kitab Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani nafa'allahu bi ulumihi fi dunya wa rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa asrarihi wa barakatihi wa rahmatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wahdar lan wadiya sapa sira aidon halih malih min akli ghairil halali saking mangan perkara kang ora halal. Dan iki wasiate Asy-Syaikh Ibrahim Al-Madkhuli ingkang nomor gangsal. Inggih menika beliau berwasiat, beliau berpesan bahwasanya kita disuruh menjauhi memakan makanan yang tidak halal. Fa inna akala ghairil halali. Karena temen setuhune mangan perkara kang ora halal iku yakusi ngatosaken apa akla ghairil halal al-qalba ing ati wa yudlimuhu lan metengaken apa akla ghairil halal ing ati wa yahjubuhu lan ngaling-ngalingi apa mangan perkara kang ora halal ing ati anduhuri hadratillahi ta'ala saking manjing pengayunane Gusti Allah Ta'ala wa yuhliku lan ngamuhaken apa dahar perkara ingkang boten halal asyaba ing dodot. Nah niki beliau menyuruh kepada kita untuk menjauhi makanan-makanan yang tidak halal. Karena apa? Karena perkara halal, perkara yang tidak halal niku saged mengeraskan hati kita. Jadi perkara-perkara sing ora halal niku saged ngatosaken ati. Ati lek pun atos nggih angel dinasihati. Ati lek pun atos nggih angel dijak ngibadah. Wa yudimuhu lan metengaken apa akla ghairil halal ing ati. Kemudian makanan-makanan yang tidak halal niku juga menggelapkan hati. Selain mengeraskan hati juga menggelapkan hati. Kemudian makanan yang tidak halal itu juga menjadi hijab atau menjadi penghalang antara seorang hamba kalih Gusti Allah. Dadi lek enten wong sregep ibadah kok tasik daharan sing boten halal nggih. Niku aja ngarep-ngarep saged usul ilallah nggih, saged ma'rifat ilallah.
tasik karena di dalam tubuhnya masih ada perkara sing boten halal niku. Wa yukhliqu siyab, kemudian merusakkan pakaian. Pola usndika sapa Imam Abu Hanifah rahimahu, muga-muga paring rahmat ing Imam Abu Hanifah sapa Allah taala Gusti Allah taala. Lau anna abdan, rupane dawuh lau anna abdan lamun temen sedurune kawul iku ibadah sapa abad Allah ing Gusti Allah taala hal mau luhur sapa Allah hatta syara sehingga dadi sapa abad iku mislahan sariyati umpamane iki sapa utawa cagak. Summa annahu nuli temen setuhune abad iku lam yadri ora weruh sapa abad ma ing perkara yen kang manjing apa ma jaufahu ing dalem wetenge abad halalun apa to utawi ma iku perkara halal am haramun utawa ma iku perkara haram. Ma tuqabbala maka ora den trima apa ibadah minhu saking abad. Dan ini kemudian menurut Syekh Imam Abu Hanifah, menurut Imam Abu Hanifah ini Imam Abu Hanifah ini pendiri mazhab Hanafi, mazhab Hanafiyah. Beliau matur bahwasanya ketika seseorang abad atau ahli ibadah itu beribadah kepada Gusti Allah sampai-sampai saking taatnya beribadah, saking kencengnya beribadah, abad tersebut diumpamakan seperti tiang atau cagak nih, saking kencengnya ibadah sampai-sampai diibaratkan cagak. Terus kemudian abad tersebut atau ahli ibadah tersebut boten memperhatikan nopo ingkang masuk teng madaranipun. Jadi boten memperhatikan apakah perkara yang dimakan itu halal napa haram, boten diperhatikan. Ma tuqabbala minhu, maka Allah tidak akan menerima ibadahnya dari hamba tersebut, dari ahli ibadah tersebut. Nah, padahal seseorang yang ibadai kenceng saking kencengnya diibaratnya kalian cagak ini kan lurus gitu, cagak atau tombak itu tekniknya kan lurus. Nah, saking kencengnya nggak terus nonton ibadah, tapi ibadah boten diterima oleh Gusti Allah keranten ahli ibadah tersebut atau abad tersebut boten memperhatikan nopo ingkang mlebet teng madarane, boten memperhatikan daharane, mbuh niku halal, mbuh niku haram, tetep mawon didahar. Boten diperhatikan, boten wirai, boten ngati-ngati. Jadi napa daharan sak nemune nggih didahar, boten mikir niku halal, napa subhat, napa bahkan haram, boten dipikir niku. Nah, ngibadahe sing kaya mana mau boten diterima dikarenakan makanan-makanan yang masuk ke perutnya itu tidak diperhatikan kehalalan dan keharamannya. Wa qala lan ngendika sapa Abu Ishaq Ibrahim bin Adham rahimahu, muga-muga paring rahmat ing Abu Ishaq Ibrahim bin Adham sapa Allah taala Gusti Allah taala. Atiyib bersiono sapa sira utawa bagusana sapa sira mat'amaka ing panganan sira wa ma alaika lan ora ana iku ing atase sira ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono bagusi panganan Allah tasuma utawi yen ora poso sapa sira annahara ing dalem turaina wala takum lan ora jumeneng utawa salat wengi sapa sira al-laila ing dalem wektu bengi, yakni ngarepaken sapa Syekh Abu Ishaq
naflan ing sholat sunat. Nah ini kemudian Syekh Abu Ishaq Ibrahim bin Adham, tapi terkenal Ibrahim bin Adham ini jenengan nanti minum. Nah beliau dawuh bahwasanya kita disuruh membagusi, disuruh membagusi makanan yang kita makan. Maksudnya makanan yang kita makan itu harus makanan-makanan yang bagus. Maksudnya makanan-makanan yang bagus, makanan-makanan yang baik, makanan-makanan yang halal. Jadi halal thayyiban. Lek wis awake dhewe nglakoni niku ngoten. Lek wis jenengan nglakoni niku, maka setelah itu jenengan ora poso sunah, ora salat bengi. Nah, niku isih luwih apik. Isih luwih apik tinimbang sampean rajin ibadah, rajin salat, rajin poso, sunah maksudnya. Rajin salat wengi, rajin sedekah, tapi jenengan boten memperhatikan kehalalan dan keharuman daerah jenengan. Nah, niku lebih baik jenengan memperhatikan napa sing mlebet teng perut jenengan, meskipun jenengan boten pati sregep salat, misalnya boten pati sregep salat sunah dalu, boten pati sregep poso sunah, niku boten napa-napa. Sing penting jenengan jaga daharane. Nah, berarti menjaga makanan itu menurut Syekh Abu Ishaq Ibrahim bin Adham itu sangat penting gitu. Menjadi dasar, menjadi hal yang utama. Makanya pun tiang niku daharane saya otomatis artine kan padang, artine lemes. Yang artine padang, artine lemes, mboten apes niku dijak ibadah ya terus enteng. Berbeda kali wong sing mboten ngreksa daharane. Pola. Ndiyo. Yakni waqala lan ngendika. Waqala ngendika sapa al-imam Imam Sahlun Sahal rahimahu. Muga-muga paring rahmat Imam Sahal sapa Allah Gusti Allah. Man rupane dawuh man lam yakun mat'amu ila akhirih. Man utahi sapane wong iku lam yakun ora ana apa mat'amuhu daharane man iku min halalin saking perkara kang halal, lam yuksyaf mongko ora den buka an qalbihi saking atine man apa hijabun alim-alim. Wa tasarru'at lan enggal-enggalan lan agi-agian ilahi maring man apa al-mubugatu pira-pira siksa. Wala tanfa'uhu lan ora manfaati ing man apa salatuhu salate man. Wala siyamuhu lan ora manfaati ing man apa posone man. Wala sedekah lan ora manfaati ing man apa sedekah man. Kemudian menurut Syekh Imam Sahal, menurut Imam Sahal mirip-mirip wonten niku. Jadi ketika seseorang niku boten menjaga makanannya, boten dahar makanan ingkang halal, mungkin disebutaken boten dahar makanan ingkang boten halal. Nah, bisa jadi makanan sing boten halal itu adalah makanan haram dan bisa jadi makanan yang subhan. Jadi boten melulu boten halal itu adalah haram, tapi wonten subhan. Makanya teng niki disebutaken makanan yang tidak halal. Maka hati seseorang tersebut tidak akan pernah dibuka, tidak akan pernah dibuka untuk hadrah ilallah, untuk usul ilallah, untuk ma'rifat ilallah. Jadi boten kebuka hati ini pun boten saged mungkasyafah. Wong lek tasih urun daharan ingkang boten halal, nggih tasih wonten hijab. Atine niku tasih dialing-alingi antara dia dengan Gusti Allah. Ya lek sekali-kali kan ya gak roh ngoten. Padahal kan tujuannya ma'rifatullah.
Nek dialing-alingi ya kan sidone karo. Illa dan kemudian bahkan siksa baginya itu bersegera mendatanginya. Jadi ada tiga perkara yang disampaikan oleh Imam Sahal terkait orang yang tidak menjaga makanannya. Yang pertama, orang tersebut tidak akan pernah usul ilallah karena hijabnya itu tidak hilang. Terus kemudian yang kedua, siksanya itu disegerakan oleh Allah. Wa tasarrat ilahil uqubat, dan kemudian wala tanfa'u, salatnya, puasanya, sedekahnya niku mboten wonten manfaate, mboten wonten gunane kagem tiyang tersebut. Kagem tiyang ingkang mboten ngreksa dhaharane Allah. Iki kan terus muspro nggih. Anggene jenengan poso saben dina poso sunah. Anggene jenengan salat dalu, anggene jenengan sedekah niku mboten wonten artine, mboten wonten manfaatnya ketika jenengan niku tasih dahar-daharan sing mboten halal. Daharane mboten dijaga, mboten direksa. Mboten dijaga saking perkara haram utawa direksa saking perkara ingkang subhan. Jadi lek wong sregep ngibadah, sregep poso, sregep sedekah, tapi kok tasih daharan sing boten halal iku sami kados tiyang umbah-umbah tapi kalih banyu sing mutanajis, banyu sing kena najis. Bener jangan umbah-umbah ketok resik tapi mboten suci. Padahal tujuane umbah-umbah niku kan nyuceni sanjangan. Tapi kerana banyune mutanajis ya mboten sida dadi suci, jenengan mek oleh kesel, oleh repot umbah niku. Sami kalih tiyang sing sregep ibadah, sregep poso, sregep sedekah, tapi mboten jaga daharanipun. Tujuane jenengan sregep ibadah kan ganjaran, gitu. Tapi nalika jenengan sregep ibadah tapi tasih daharan ingkang boten halal, nggih boten enten manfaate ibadah jenengan. Mung angsal kesel tok, lek poso ya angsal luwe. Dadi niki pentinge jaga daharan ingkang halal. Wa qala ngendika sapa Imam Sufyan, alaikum, rupane dawuh alaikum bi akil halal. Alaikum natapono sapa sira bi akil halali kelawan dahar perkara ingkang halal. Wa iyyakum lan wedya sapa sira ngedono sapa sira wa aklal harami ing daharan ingkang haram. Fa ini mongko temu sedune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun. Wa ana hale utawi ingsun iku akulu dahar sapa ingsun al halal ing perkara halal iku akrau maca sapa ingsun al ayata ing saayat fa yaftahu mongko den buka li maring ingsun apa sabuna 70 apane baban lawange minal ilmi saking ilmu. Falam akal tu mongko semangsane dahar sapa ingsun min ta'amin saking pira-pira panganan, min ta'amin man saking panganane wong la yatawarrahu kang ora pirai sapa man sirtu mongko dadi sapa ingsun iku akrau maca sapa ingsun al ayat ing saayat wa urad diduha lan bulan bali sapa ingsun ing ayat fala yaftahu mongko ora den buka li maring ingsun apa babun lawange ilmu wahidan kang siji. Nah niki terus kemudian dawuhipun Imam Sufyan ya. Imam Sufyan dawuh bahwasanya jagalah makanan-makanan yang halal dan jauhilah olehmu makanan-makanan yang haram. Ini dawuh Imam Sufyan. Sedaya wau ngoten niku nggih pesannya niku kan ngedoi perkara sing haram, kan netepi perkara sing halal. Cuma efeknya itu yang berbeda-beda yang diceritakan atau yang didawuhkan oleh ulama-ulama ahli tasawuf niki. Nek ngendikane Imam Sufyan ya,
niku fa ini mongko temu sedulur ingsun iku kuntu ana sapa ingsun. Jadi ketika aku memakan makanan yang halal, dawuhipun Imam Sufyan, kemudian aku membaca satu ayat dari Al-Quran, maka terbukalah bagiku 70 pintu ilmu atau hikmah. Jadi ketika Syekh Imam Sufyan niku dahar ingkang halal niku cerdas, pikirannya itu cerdas. Ketika beliau mau setunggal ayat dari Al-Quran, beliau langsung paham dan terbuka kefahaman-kefahaman 70 pintu 70 pintu atau 70 ilmu kefahaman yang diperoleh dari satu ayat niku. Nah niku efek dari beliau makan daharan ikan halal. Terus kemudian ketika aku makan makanan dari orang yang tidak wirai, memakan makanan dari orang yang tidak wirai, bukan makanan haram loh niki. Ingkang didahar Imam Sufyan niki sanes daharan haram, tetapi daharan yang diperoleh dari orang sing boten wirai. Ya kados jenengan misalnya tumbas teng warungnya boten pati ngerti hukum, boten pati ngerti najis. Nah niki Imam Sufyan dahar saking tiyang sing boten pati wirai kados ngoten niku. Kuntu mongko ana sapa ingsun, mongko dadi sapa ingsun ketika membaca satu ayat Al-Qur'an kemudian diulang-ulangi kali beliau, maka beliau tidak terbuka satupun pintu ilmu darinya. Jadi ketika beliau makan makanan dari orang sing boten wirai tersebut, jadi sanes makanan subhat nggih sanes makanan haram, ya mungkin mendekati subhat niku. Yang jelas bukan makanan yang haram. Niku mawon dadekne pemikiran beliau niku turun drastis. Yang tadinya dahar-daharan ingkang halal niku dari satu ayat beliau menemukan 70 kefahaman, tapi begitu beliau dahar makanan dari orang yang boten wirai tersebut, beliau membaca satu ayat dan diulang-ulang itu tetap boten menemukan kefahaman. Lah ini bedanya antara makanan halal dengan makanan sing boten halal. Waqala lan ngendika sapa Syekh Ali Asyadili rahimahu muga-muga paring rahmat ing Syekh Ali Asyadili sapa Allah taala Gusti Allah taala. Rupane dawuh man utahi sapane wong iku akala dahar sapa man al halal ing perkara halal. Lana mongko lemes apa kalbu atine man. Warqa lan tipis apa kalbu, wanaro lan padang apa kalbu, waqala lan kidik apa naumuhu turune man. Walam yujab lan ora den aling-alingi apa kalbu utawa man an hadratillahi ta'ala saking pengayunane Gusti Allah taala. Nah, kemudian Syekh Ali Asyadili ugi dawuh barang siapa yang dahar atau memakan makanan yang halal maka menjadikan hatinya itu lembut, lemes, layinah, lemes, menjadikan hatinya itu tipis, mboten kandel, mboten keras, dan menjadikan hatinya itu bercahaya. Kemudian menjadikan ia sedikit tidur dan tidak terhalang antara hati orang yang dari makanan halal tadi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini efek dari makanan halal menurut dawuhipun Syekh Ali Asyadili. Jadi makanan halal itu saged nglemesaken ati, saged nipisaken ati, saged dadane ati niku mencorong bercahaya, saged menyedikitkan tidur, kemudian menghilangkan penghalang atau hijab antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Waman akala nek sebarike. Waman akala waman tesapane wong iku akala dahar sepaman wairul halali ing saliyane perkara halal. Osan mongko atos
apa qalbu atine man wa wala dolan kasar wa azlama lan peteng apa ati wa hujiba lan den aling-alingi apa ati an hadratillahi taala saking pengayonane Gusti Allah taala wa kasura lan akeh apa naumuhu turune man. Ya niki sebaliknya wong lek sing dahar mboten dahar sing perkara halal nggih kados perkara haram utawa perkara subhat. Di perkara subhat niku perkara sing dereng jelas nggih. Dereng jelas halal harame lan iki nggih lek perlu ditinggal. Di tengah-tengah. Nggih, tengah-tengah. Tengah-tengah. Jadi mboten jelas halal harame. Nah niku jadi sebaliknya wong sing daharan sing mboten halal atine dadi atos, dadi kasar, dadi peteng, terus kemudian terhalang antara ia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian wa kasra naumuhu dan jadi lebih banyak tidurnya. Jadi wong nek turuan tapi ini kadang bawaan ya, wong turuan itu kadang bawaan. Mboten melulu bisa dihubungkan kali daharan sing didahar. Kecuali lek wong atine peteng niku nggih perlu dikoreksi. Jadi lek wong atine peteng, atine atos, dijak ibadah angel, gampang nesuan, terus dinasihati angel, itu ciri-ciri atine atos, atine peteng. Nah, wong lek pun ngoten niku ya kudu introspeksi diri. Kudu diteliti napa mawon sing pun didahar. Ojo-ojo sing didahar niku kecampuran perkara-perkara haram. Kecampuran perkara-perkara sing subhat. Lah ini hati-hati nggih napa dahar sak dahar niku hati-hati. Wadzalika utai mengkono kasurono akeh turu iku min jumlah rahmatillahi ta'ala setengah saking rahmati Allah Subhanahu wa taala li anna akli wail halal krana temen setune dahar perkara sing ora halal iku yuharriku mubah-mubahaken apa aklu wail halal al-a'dha'a ing anggota lil ma'asi mari perbuatan maksiat fayat lugu mongko mureh kul apa kul udwen saben-saben anggota min saking man ayak sia ing yen maksiat apa kul udwen kata fadlu mongko aweh kanugrahan sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé man bin naumi kelawan turu liuri haku supaya nglerenaken sebab Gusti Allah iman minal ma'asi saking pira-pira perkara maksiat. Nah, jadi wong lek sing daharan boten halal niku kathah turune. Tapi kathah turune niku merupakan wujud welas Gusti Allah. Wujud rahmate Gusti Allah dumateng tiyang sing niku wau. Tiyang sing dahar boten perkara sing boten halal niku wae. Nah, keranten napa? Keranten tiyang sing dahar perkara boten halal niku wae, nggih, anggota tubuh niku kan mengajak untuk maksiat. Selalu mengajak untuk berbuat maksiat. Dan Allah istirahatkan orang itu dengan cara tidur. Nah, jadi niku akeh turune niku merupakan wujud rahmate Gusti Allah. Kersane tiyang niku wau mboten kaget lek maksiat ngoten. Akhire kon digawe ngantukan ben turu wae. Ngoten. Jadi akeh turune niku merupakan bentuk rahmate Gusti Allah. Lek melek lek tangi daripada gawe maksiat luwih baik kalau salah digawe turu. Lah ini kan welas, istilah welas teng hambane ngoten niku. Wa qala lan ngendika sapa sayyidi bendoro ingsun Ali Al-Khawas rupane Syekh Ali Al-Khawas rupane dawuh man utahi sapa wong iku akala dahar sapa man al-harama ing perkara haram wa qala lan dawuhaken sapa man al-ibadah ing ibadah fa wa maka utawi man iku kal hamami kaya dene manuk dara alladzi rokoda
kang ngkremi alladhi hamam raqada kang ngkremi apa hamam ala bidin ing atase ndok fasidin kang rusak fawa mongko utawi hamam manudara iku yutaibu ngangel-ngangelaken sapa apa hamam nafsahu ing awak dhewe hamam fi tulil maqami ing dalem suwene anggrem utawa manggon sumala yufarrihu nuli ora netes apa ndok nuli ora netesaken apa ndok syai'an ing suci-wiji bali yahruju balik metu apa ndok balik ngetokake apa ndok madron ing perkara kang bajil. Syekh Ali Al-Khawas dawuh bahwasanya seseorang yang memakan makanan yang haram terus kemudian memanjangkan ia dalam beribadah, maksudnya mari makan makanan yang haram dia disregepne kanggo ibadah, iku padha karo manuk dara sing ngkremi endhog sing kopyor. Padha manuk dara ngkremi endhog kopyor. Nah, dara niku kan ngangel-ngangel awake dhewe endhog kopyor kok sing diengkremi. Karo ngkremine nggih dangu selikur dinten nggih dara niku. Nah, padahal endhog niku wau mboten saged netes, malah ngetokne perkara sing bajil. Lah niku dadi wong nek makan lek dahar sing haram meskipun ibadah kenceng nggih muspro kados niki wau disamakan kalih manuk dara sing ngengkremi endhog kopyor diengkromono sampai sak suwene ngengkremi nggih boten netes, malah lek pecah ngetokne perkara sing bajil. Nah, diibaratkan seperti itu. Jadi wong sing ngibadah kenceng tapi mboten memperhatikan daharan sing didahar nggih muspro. Wahdar idon minal hayat tabi'i ila huna wallahu a'lam bissawab. Mungkin manfaat dan mungkin kita sedaya angsal dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.